Ya. Atur wilujeng ingkang sami rawa karo mriki ane miwa sepuh ngormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kamugasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa jibeng kita umat Islamiku kudu sabar anggone nguting ilmu awit kanthi aku bisa mengerti do pangeran yang Rabbi atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ane miwa sepuh kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan penata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa berkiam lapar kumpulan ini rahmatnya jangan dilemparkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerinya atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ane miwa sepuh kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia lihatlah perkumpulan ini rahmatnya wajah tak terlupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya kuatkanlah hatimu napa saya tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali mendong kudungan sarung nyaikal benangnya ikal jarumnya butuh ngadrian butuh sapa sing ganti kaweruana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudah terang asal dawuhe dari pangeran ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya moyo kaya nakaswari yen den catur brantane ramari-mari yen ten turut munggah swarga buka kori do elingo wong urip iku sedhela aja susah aja kaen do poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma barik lana fi rajaba wa safana wa salina ramadana kamba ati iku limo ing warnane ingkang ngedil
maca Quran eling manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping 5 wong kang saleh kumpulono ilmu iku ayo kaya widodari urip mulya mulya kaya naswari yen ben catur brantane ra lari mani enten turut munggah swarga muka kori do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja singkaren kon poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma dinasiratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin ya udah ngombe ning lah kuningan yo dek diputok-putok sapa bisa yo dek apatreake yen kelingan yo dek atine bingung sapa bisa anglalekake ereng-ereng ya dek omahe rap omah gedek ya dek tasamonane kendal ngeyel ya dek kamu jaluk ijab abot enteng tak lakonane wis suwe mas yo ora jejamu jamu pisan ya mas godhong kuniran wis suwe ya mas ora ketemu temu pisan dadi pikiran ijo-ijo ya dek aja diundui sing abang ya dek pirang-pirang wis duwe bojo adek aja diganggoni wong sing lekat ora kurang-kurang ijo-ijo ya dek godhonge godhong warung ya dek dapur kanginan lampi ijo ya dek sapa jenengmu saben wengi dadi pikiran kose sing tembang jogi medho ngombe kok mendho ngombe sik sapine ngombe sik ora apa-apa sapine karo wedhuse macan mangan jambuwer sing nyediani pinter mong rabian pitik
Masane diet. Panase yo ning alun-alun iyupe yo ning kulon omah ayune yo durung kepriyo mruprake wong omah duit ringgit ya mas gambare nyonya ilo dia bocah saiki gede sithik ora sapa omah barang budur ya dik iku candine Magelang ya dik kabupatene Mlebu budur ya dik iku senenge numpak sepur padha penake tombati ya masih kulimo onane ingkang biyen maca Quran eling manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu pikir wengi ingkang suwe kaping papat gede ro ikat kuwe kaping lima kang soleh kukulono salah siji iku sira kudu lakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi ngelingono jaman iki saya tuwa ora ana ning donya kang sempurna kabeh mau bakal kisir oasirno kabeh bali nang ngarsane kang kuwasa kesel po hurung orang ginting kalau dadi Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Kanca ngaweruhono rukune Islam ya iku lima, syahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat, pengalune bayar zakat, bebas poso wulan Ramadan, kaping 5 haji lamun kuwasa. Ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5, syahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping 3 bayar zakat, kaping 4 poso wulan Ramadan, kaping 5 haji lamun kuwasa. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo milane agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama
di timur matahari mulai bercahaya. Bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, kalah pemuda Islam Indonesia. Bergiatlah perkumpulan ini remaja wajar tak terlupakan. Syukurlah dalam kesunyian berada atas menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, kuatkan hatimu. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, Tuhan Allah minta ampun kali ini. Bersama-sama saudara kami, bersama-sama saudara kami, astagfirullahaladzim, minta ampun sekali lagi. Do elingo urip iku sadelo, aja akah aja sukan yen poso, yen ra poso barik lana firajaba wa sabana wa balikna ramadana. Allahumma ina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Iku mung sedhela, aja kah aja sungkan yen kon poso, yen ra poso akhire bakal nelongso, sebab urip ninggal poso apa donya. Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa barik lana ramadana. Allahumma inna siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami asram Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo prakonco ngawarungono rukune Islam yaiku 5, sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji. Ping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping 4 poso wulan Ramadan, ping 5 haji lamun puasa. Yo prakanca ngawaru ana rukune Islam yaiku 5, sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat,
ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuh dari pangeran. ayo pro kanca ngawaru ana rukune Islam yaiku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira nglawan ngaji Kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ne bayar zakat ping 4